Joyo buceng nyapa iki. Ora dromoane, Dus. Ki Joyo buceng. Panono to, Bang. Oh alah, Bang. Borek anyaran yo ngene iki. Yo ngalah 50 jalon nek. Lah yo, jan kowe. Jane nggur 50. Lah iki apa bobok? Lah ini wis ngene yo ono. Satu tenan. Ora lho akeh mumet iki mbok obene ne buri perkon. Satu piye? Satu tenanan. Urusan ku tenanan iki. Iya. Koncone dipikir no wis ambekan koyo ngene. Kok iso? Ayo. Tak cipu. Ya, ya. Ayo. Utangmu, Bang. Ayo, Cis. Slow, no. Cos.
batile kaya andine. Aja nemen-nemen dos dadak ngurutne iki kok. Oh, jaya buceng. Ai. Se, ayo landala. Nyambut gawe ger.
ayo pari. Oh, Suryo Borek TV. Di, ayo. Woi, lihatlah, Bob. Piye iki bol? Ci, oh, yo. Yo guyune buke kecan. Lucu lucu lucu. Apa apa? Lucu eh. Lucu eh. Gandumi bang. Ayo ayo, selak sore ya. Yo. Oh. Oh. Hey. Oh. Hey. Oh. Oh. Hey. Hey. Oh. Oh. Hey. Hey. Oh. Oh. Hey. Hey. Oh. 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 Bocah segulung. Hey. Ji. Oh. Hey. Oh. Yo. Boyoke di pinggir kari. Omongnya garing. Omongnya garing kek. Tak telesi. Oke. Cocok. Cocok kok gak? Apa menimburi aku sasih pakan ngono? Oloro ya gak apa-apa. Terus itu. Eh? Wong wis berarti itu rasa. Eh, ini loh tuh. Wong resing ibadah ya kek. Iya kek ya kek. Sing saiki ya wis orangnya ya ditompo ngono loh. Ya. Besok mak, mana tak aku penak-penak. Ayo. Harimau.
Dumateng para tamu ingkang rawuh. Rodok mundur dek. Ayo di nyabut kawenger. Yo.